kuwi ditindakne ping 10 ya 1000. Lah iki apike agama iki ngene iki, Nduk. Oh, ngono apike agama. Iya. Wong nek wis nikah, wis disekseni karo agama lan negara, wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mbak Nadia, Mas Irwan, kuwi dicatet. Nek sampean gawe anak malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia saka mangsa nek Mas Irwan lali dielekne kemis sore ngono kae dielekke. Mas, ampun kesupen, mengke dalu mateni iblis 100 lho. Ngono, Nduk. Oh iya. Iya heeh. Dadi ana dina-dina sing apik kanggo gawe anak. Heeh. Tenan no. Ya, apa ana pantangane wong gawe anak? Ana. Wong gawe anake ana pantangane. Iki dicatet karo manten lanang karo manten wedok. Oh, mergo aku wis ngleksanani pantangane wong gawe anak kuwi apa? Aja gawe anak pas lunga utawa pas raneng omah. Pas lunga ora entuk gawe anak. Mergo apa? Iku lek dadi anak, wiji anak. Iku anake senengane dolan, senengane ngluyur, senengane ora saba ngomah. Oh, nek gawe anak pas raneng omah. Iya. Sing angka loro pantangane apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Ki lek dadi anak, bakale anake senengane boros, senengane ngentek-ngenteki bandane wong tuwa. Oh, sing angka telu sing perlu dicatet. Ben duwe anak, duwe isin, aja gawe anak nganggo uda mlejet. Gawe anak ora entuk uda mlejet. Oh, iya. Sik. Selaku dadi wong awam aku tak takon. Mongko lek diarani wong lanang karo wong wedok kumpul kaya ngene nek ora uda mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Upamane manten lanang nganggo kaos kaki tok sisih ngono ora apa-apa, Nduk. Oh, ngono. Manten wedok pamane nek ora mlejet, ora marem nganggo jilbab tok ngono ora apa-apa. Kowe mbiyen, aku mbiyen ya ngono. Ora ketang piye enek kain sing tememplek ana ning awak. Kowe mbiyen dalang terus nek gawe anak supaya duwe isin. Aku mbiyen blangkonan, Nduk. Blangkonan iya. Men duwe anak sing duwe isin, sing duwe unggah-ungguh, duweni tata krama lan duweni uda negara. Oh iya. Iya ngestake dawuh yen ngono. Heeh. Kuwi sing becik, sing apik. Oh iya, heeh. Ngestake dawuh mula sembah nuwun. Bengi iki wis sajake wis ora sronta. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono no. Ya, ya. Bakune kanggo temanten luwih dhisik no. Temanten luwih dhisik. Heeh. Sing urung jumeneng iki mau Mbak Retno Cungpe, ya. Karo genduk sapa jenenge kuwi Wanda. Oh, ngono diaturi jumeneng. Heeh. Ditambahi anu setok engkas gen genep 3. Sapa? Gen dikenepi karo Mbak Mayang Anjarsari, aku njaluk lagu utawa njaluk tembang ya Anak Soleh. Oh, Anak Soleh. Iya. Kanggo temanten sekarone muga-muga sok nek diparingi putra anak utawa golek kencana kang bisa dajalma anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Mergo iki awake dhewe pentase cedhak karo Pondok Gontor. Oh, Pondok Gontor. Iya. Mula tak sawang ibu-ibu do nganggo jilbab kabeh. Mertandani eneng ngerancang kene iki piyayine ngibadahi tekun. Oh, salate bakoh utawa salate kuat. Ya. Lingkungan ana ngerancang, lingkungan sing agamis, agamane kuat. Mau jamaah ana masjid kono pinggir dalan kono, kuwi jamaahe ya pirang-pirang. Iki minangka bukti bahwasannya ana ing ngerancang kuwi lingkungan agamis. Nek kowe ora percaya, jam 3 sore ngono dolanan ning ngerancang kene. Langgar masjid kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong ngerancang iki langsung mak gruduk neng sawah, Nduk. Dadi seto. Ora to apuk gruduk-gruduki ning masjid utawa ning langgar utawa ning musala. Neng sawah ki ngampiri kancane ngono lho. Oh, ngampiri kancane ya. Kang ayo leren nek padha macul. Leren padha nggarap sawah nandur pari ayo. Leren sik padha ngibadah salat bareng-bareng jamaah ana ing masjid. Kuwi lho sing tak karepke. Oh iya, heeh. Anak soleh ya, anak soleh. Ya, monggo.